Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi hari ini kita melihat berambangnya Sarpong, bos. Nah, jadi lahannya masak jadi sebentar lagi mau panen. Nah, ini, bos. Nah, iki sing apa iki sing nandur di koret. Ora kenal wong koret. Ya sapa kenal e? Asistennya Darpong. Nah, ini keadaan banyak penambangnya yang satunya. Jadi kita survei, bos. Nah, ini bentar lagi panen, 1 bulan lagi panen, bos. Alhamdulillah. Nah. Tapi rong mumbul ya, Rot. Ini, bos. Keadaannya di sawah, bos. Nah, ora ki saulan kas ya. Sing iki berarti berambangi berapa bulan? Berambangi panennya berapa bulan? 3 bulan ya? 2 bulan panen, bos. 2 bulan. Ki akeh lho, bos, kayak gitu lagi ya ning berambangi mbek Darpong ya gitu lagi. Akeh termasuk ya. Nah, kita survei, bos. Survei berambangi Darpong panen, bos. Semangklo-mangklo gua itu. Nah, dicap neng ngono kok, pane kok nyepet-nyepeti motor. Nah, iki diinklunah lho. Kudur lah ya iki kan wayahe nyirami to. Urung sing lor. Sing lor urung. Ngono surupe to. Sing tak survei sing kene sing arep panen iki. Nah iki. Terus sing stay, bos. Ki pro ya ning Sigar ya? Seprapat ya. Seprapat, bos. Nah, iya. Nah iki, bos. Nah iki sini baru tukul, bos. Belum panen iki masih 2 bulanan. Lah sing iki sing 1 bulanan sudah ready, bos. Nah iki lho lahane. Ombo, bos. Lah nek ndi wong e? Orang metu wong e. Oh, lagi mulai. Ya serah ketok. Mosok engke gongan. Oh lah, lho. Kayak kok nganu bar survei. Survei berambangi Darpong sing arep panen kuwi, Motorku ragu motor aku. Yo. Lah ya ketok lho. Golek sapa? Golek nyapa kowe ra omong. Lah ngidul ya diceluk karo kowe iki. Lah wong kowe ora gelem mandeg kok. Lah saiki ndi wonge? Ning ngene Mbak Ri. Oh. Lah lak ngerti ngono ya diceluk to. Entek pirang kilo ya? Ya alhamdulillah 15. Alhamdulillah 15 kilo, bos. Syukur alhamdulillah wis. Ya, alhamdulillah. 23. Berapa? Tak 15 kilo, bos. Ya karena sak gorengan tok kuwi to. Iya. Ya iya. Kok pesenan kok. Sing ndi? Susah. Sing sergo, gede-gede kuwi. Senan ya. Ada tuh Mbak ya. Elah. Gitu. Ini kalau caplok iki ora apa-apa. Caplok kuwi lak duyan to yo kene. Ora duyane tak entene to. Kok wiwi kok. Nah, jadi hari ini doyok sudah habis 15 kilo, bos. Jadi
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sip tenan. Lho, cara dinamu ki opo enak lho. Ora durian kok enak. Marek lho iki maksude masakmu enak. Aku terus kan gak durian. Ya kalau duriane buku ya ora ngomong, tak pangan kok. Tak durian to lho. Ngapa kok gak doyan, Bud? Nggih. Yang potong. Alergi, Bos. Jajal, mangan jajal. Alergi ini piye? Lho, alergi gatal abang kabeh. Lah pitik Jawa kok ora. Lho beda to, Jawa kan alami ya. Lah lak pitik ayam potong kan wis beda ya. Bancaannya Bancane aku tau mangan. soto. Soto tak iwake tak kene wong. Aku karo mangan dudu tok karo segone. Ngono lho. Lha lek aku mangan giat lek gelem tang Jawa ora? Yo. Lho. Kuwi tak kepok rawe pisan kok. Iya lho. Omonganmu kuwi lho. Iki kok. Karuan gatelan pisan to. Lah aku gulu-gulu lemah mari. Allah. Lah ngilangi rawe piye? Jajal telopna banyu lak tambah nemen. Rawe kuwi eneng juruse. Lah iya gulu-gulu ning kamu. Dibong wonge. Kok wong kok. Soalnya aku ditarik wong ayam potong dibayar pura aku emoh ya. Soalnya aku alergi. Kecuali lak kowe gelem tanggung jawab aku gelem mangan. Tenan ora. Iya. Tenan ora iki kok. Lho. Apa? Lho lak tanggung jawab aku gelem mangan iki. Ayam potongnya tak pangan tenan. Nah, niki Bu tasik. Anu Bu. Tebak napa Bu? Ayam. Enggak, Bu. Loh, yo Bu mbas ayam lho. Yang 23 apa yang gak bisa lewat? Diborong Bu. Diborong. Wis tak 15 kilo lho Bu. Alhamdulillah lah Bu. Alhamdulillah. Nah, kita tinggal sak gorengan iki lho Bos, iwake Bos. Ayame. Ngopo ki lulu. Pantik men. Pong. Mangan gratis, Pong. Loh, lah jeremu kayak gratis toh. Ambil kalau lah pindah kan ini. Kok ya? Lah jerene gratis 15 kilo. Gak. Walah, ora sida, Pong. Ngono lho. Kok sampai nak menang. Loh. Kok apa? Lho, ya kuwi to, ceker entel. Ceker lagi kok pangan. Lah cekere boten to, Bu? Cekere boten to? Ya atas-atas, Bu. Nah. Ya aku ngene iki yo nawane yo rumangsamu. Kok iso karepmu dhewe ae. Awak tok mboten aja nginget ibu. Ibu. Lah tar aku ngeti pok kuwi lho. Lho mosok nyeti gak oleh to yo. Wong tar ayo ngeti lho yo. Ayo mesti wis tekan ibu. Wah, ini. Mucuk raimu. Lho, watakku nyampet to yo. Lho, aku lah ngomong mboten sak cakare Bu, mboten yo kan yo wis to yo. Aku pengen ngobrol suwi to aku ini. Ben ampe wae kang alih-alih kena dulu. Bahan Bahan apa? domino. Kok iso domino lho. Oh, ayo yo. Kok yo. Oh, tok. Malah. Mak-mak. Mak-mak menggoda lho yo. Mak-mak. Menggoda iman kok. Kok iso lho tenan yo. Menggoda iman. Nah, iki lho. Nah, ngono lho, Bro. Lho, Bro. Iki arek pesenan, Bro. Oh, karep pesenan sing isor karo isor wi. Arek ayamku yo karek ning dhuwur kuwi 10.000 sing cek umbrukan kuwi karek. Kabar kuwi yo wis entek bar ki resik-resik wis. Ngono ya. Nyantai bar resik-resik nyantai. Ngantai terus lep. Dadi ora. Konten arek konten. Kok sampe gak tau ngonten ngono lho. Iso ora edan aku. Biang-biangku kumat. Lho, biang-biangmu kumat ya. Atine iso sedina sitok masa ora iso.
Dene HP kan mbok jagang lek yo iso to. Dagang wis, Pak. Dijagang butuh dijagang. Apa enek ngobrol apa ya didelok wong merening. Butuh wae goreng kesibukanmu. Ngono ya. Iya. Delok ora delok umbar ae. Umbar ae, butuh wong kowe kesibukanmu goreng yo tarakene baktore yo wis yo gelem yo delok ngono ae, ra gelem yo wes, aku wis ngono ae. Oh yo. Nyemplung lo tangan ini nduk. Ya pengen meloso jajal buktene. Kok wong kok. Nah iki lho tinggal iki lho. Lho yo tinggal iki lho yo iwake yo. Monggo yo. Lah biar tuku lho yo. Ya wong kuwi arep tuku puter balik wi rumah samu. Kok iso kuwi dhisik warung. Lho piye to piye lho yo delok lah pegok lho. Oh, yo EWW aku iki wong pinter yo ngene iki. Mesti tuku. Nah. Bu tinggal sadik, Bu. Tinggal sadik. Sing 10.003 napa sing pira? 10.003. Ya, berapa? Nah. Kagak acara apa tuh, Bu? Acara apa? Acara makan. Oh, mangan. Aku kayak taruh kue tuh, Bu. Yo to gede-gede iki yo. Maksudnya gitu, kayak wong kono ae, Bu. Wong Karang Tengah ya. Nggih. Nah. Kayak tahu roh. Ya wis gak marung nih. Tahu sambel sama sambel geprek. Wis gak marung nih. Endi ta warungmu? 1.000 juga. Warungmu sing ndi? Yo kono kae kok jual. Lho, warungmu dhisik lha kae saiki dhisik warungmu saiki digo kae. Lha kae etanmu kae. Etanmu kae ta warungmu malah dhuwur kae. Lha kae sing marung ki sapa kae saiki? Ya aku udah. Oh, Cuman nggih. suwun, nggih suwun Bu. Nah, jadi alhamdulillah Bos. Nah. Yo, nah wes ngono lur iki dadi vlog hari ini. Alhamdulillah yo sudah oleh 15 kilo ke. Amin, mudah-mudahan lancar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.